Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanti anyepat anagakaken asmaning Gusti Pangeran ingkang mawur pengrat. Minangka puji syukur umat dumateng Sang Maha Pancipta. Awit nugroho ingkang sampun kaparingaken dumanteng kawula sakadang linangkung dumateng masyarakat gopakan sakukuban. Tulin patno ing deduka mewah tinebih no ing tulak soho salwiring sasendu. Inih tiyang kawula cumantu kula para patung wonten ing ngarsa men sedaya. Temahang kempil kamardikan alit amunggel kenyo ecolan sekeco sowan pan sabdo nuni. Lapet nuhoni timbalan panjenengan pun bobo kadus gupaan dalah kadang panitia merti dusun ing dusun gupaan. Saperlu dere amang ibagyo wonten acara merti dusun ing titi wanci puniko. Mboten katalupen dumateng payipun bapa lurah dalah naipun ingkang satuhu kinapekten. Sesepuh aji sepuh dalah kasepuhan ingkang tansah kaula takzimi. Kadang seni budaya ingkang saking sanes dusun ingkang tuhu kawula tresnani. Sumrambah dumateng para pamirsa pandemen budaya ingkang miluring ing budi. Repepeh-repepeh tiyang kawula sakadang saking paguyuban langen seni suring krido santoso
Micil saking dusun Jelarang Desa Kalijoso Kecamatan Windusari. Ingkang dipun sepuhi dening panjenengan Bopo Sudiarjo. Repepeh marak suan wonten ngarsa panjenengan. Masyarakat Gopaan Sagotra. Ing pangajap yang kalau sakatan kudir amuji yang sahimun pawiatan ing titi samangki mugio masyarakat Gopaan Sakukuban tansah timun parengono ayom ayam tentrem kerto toto raharjo tansah jinengkung ingkang sinetyo wadenen saking kadang langen suning kerja santoso ing titi ndalu puniko badhe ngaturaken lampahan minak jinggo uyung ing samangke ing pangajap kita waget mendhet punapa ingkang dados isen-isenipun wonten ing lelampahan punika. Saing kawula pribadi tentu kemawon kathah kilap saha kirangipun atur wonten ing ngarsa panjenengan nyuwun gunging samudra paksami. Keparengot yang kaulon dari amuji kanti manjil maning santi nirboyo nirrubito mugyo tansah pitutu ingkang sinetyo. Sugeng hamirsani ngantos paripuraning acara ing titi wanci punika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Madep ngeblat penonton kok ora sepele kabeh kabeh kok ndas ireng kabeh yo iya nek marep rene nguyah ya marep rono ora apa-apa ngelibur masyarakat nggo paang kaya ngapa paring ngono. Selamat wilujeng sedayanipun. Parana bakas laras, golek rezeki parana lancar. Saiki arep njaluki apa lurae? Sempenting nganut juragan to. Gayun gayun aku gak ngomong kalau gue gayun ya aku gak ngomong gayun aku punya gayun gayun aku kewisui rasa nasam gayun aku kerasa nasam aku kejar ini di Prabu Ngojo kuwi Dion supaya berangkat rebungan suat wis kelangkon yon neng kepiye ya yonya cari ini aku anak dihajai kenal nopo buka orang ono keterangan ini kepiye no yon
gayut. Yong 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 yong, aku lagi kasmaran marang Dewi Kencana wungu ngono yut. Ayo yut, ayo anggon kule marno ayun marang raja maja puwit ngono yun. Among ati pawitane ayu tanggatana katresnanku wong ayu aja mbeto marang aku wong ayu kencana wungu ayo nyedak marang aku wong ayu kencana wungu. Lupa pisan kena pisan yen gampang luwe ayo dajeng langgetana kentesan ku dajeng yen angel-angel kelangkung tan kena di mubasar to thank you.
suntabe marang siono. Kula sonarsa pada tanding ana krita mami.